Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mula bukane tradisi weweh. Tradisi weweh ing Nuswantara Jawa mligine ana ing Jawa Wetan. Wiwit ing kaling para luhur nenek moyang nganti tekan ing ri kalengan iki. Ora malah saya mendho. Malah tubuh hangrebogo apindo dukuling jamur ing mangsa laku. Tradisi weweh iku mujudake sawijining praktek kegiatan menehi bingkisan marang tangga-tangga sanak sedulur, wong-wong kang dianggep luwih tuwa utawa wong kang dihormati. Tembung weweh iku saka tembung Jawa kang duweni teges menehi. Ana uga sing ngarani weh-weh. Iku ya bener. Weh-weh iku kedadian saka tembung weh. Tembung ligani. Banjur dadi tembung dwilingga. Ya sabab saka apa? Sabab sing diwenehi mangko utawa sing diwewehi luwih saka loro telu lowongan. Dadi duweni teges jamak. Weh-weh iku ya bener. Dadi dasa namane tembung weweh ya oke banget. Kaya dene menehi, maringi, ngeteri, weh-weh iku dasa namane tembung weweh. Iwadene tata lakune tradisi weweh. Sepisan paweweh nyepakake bingkisan. Dadi bingkisan mau sadurunge bodho utawa sadurunge riyadi wis dicepakake dening paweweh kanthi mening-mening. Dene wujude bingkisan bisa awujud panganan arupa sega salawuhe. Yen menawa sega salawuhe iku wis diukur dening paweweh sing bakal diwewehake marang pantrima, ora bakal panganan sing kurang jaji. Wis diukur nganggo pribadi dhewe menawa panganan sing bakal diwewehake barang panganan sing luwih jaji. Kaya dene jangan lalu saisine sing disebut jangan kuwi sayur sing ana duduhe utawa kuwahe. Banjur saisine. Banjur lawuh kaya dene krengsengan daging sapi kang dirobyong nganggo mie, sambel goreng. Banjur ana uga sing nganggo woh-wohan. Ana uga sing nganggo kaya dening sembako, beras, gula, kopi, lenga, mie instan lan sapanunggalane. Dene makna ubarampe ndak kira ing sadurunge panganan mau orang ngandut filosof makna. Dadi ora tegese maknane panganan mau. Beda karo tradisi brokoan iku pancen ngandung filosof utawa ngandut filosof. Kaya dene tumpengan sing nganggo buceng iku uga ana filosof maknane. Bisa dikepas filosofi. Tradisi medhek pari iku uga ngandhut filosof kang bisa dijlentrehake. Banjur fungsi tradisi weweh. Fungsi tradisi weweh iku bisa njaga tali keraketan lan rasa kamanunggalan ing bebrayan. Uga
tradisi weweh iku pinangka srana pendidikan kang ngandhut nilai-nilai luhur kaya dening rasa peduli, rasa ngurmati lan silaturahim. Uga tradisi weweh iku bisa mriyahake swasana kanggo ngerame-ngerameno ing dina riyadi. Banjur owah-owahane tradisi weweh. Sing katon owah-owahan tradisi weweh yaiku mung ing wanguning tradisi weweh mau. Wanguning bingkisan ing tradisi weweh. Yen biyen jaman aku isih cilik iku bisa nganggo godhong gedang, godhong jati kang dibungkus rapi kaya dene ngene. Jamane aku dhisik iku ditempelang. Banjur diiseni sego tempelang siji, tempelang loro bisa diisi nganggo lelawuhe. Banjur ana jajan-jajan tempelang sing nomor tuliku diisi jajan-jajanan. Kuna uga sing diisi rantang kaya sing tak sebutake ing ngarep mau. Yaiku susun-susun rantangane ya kaya sing kasebut ana ing latar belakang guru mau. Banjur kena arus sing jaman, kena ajine jaman, rantang karo bungkus mau kok kaya dening ketinggalan lan ribet. Saiki diowahi nganggo bungkus sing praktis. Kula wangune bisa owah saka sadurunge iku bisa nganggo paper bag utawa goodie bag luwih praktis. Cara pelestariane budaya weweh iki siji bisa ngajak putra-putrane kanthi nyepakake utawa nyiapake uber-uber sing bakal diterake marang panerima. Lan putra-putra mau bisa kautus kanggo ngeterake budaya kasebut sehingga wit timur bocah-bocah mau wis katanem rasa kepedulian, rasa tradisi iki nganti digawe natkala dheweke wis diwasa. Banjur uga bisa diunggah kaya dening platform kaya dening TikTok, YouTube, Instagram lan sapanunggale. Mangan kono kang bisa ndandharake ngenani tradisi weweh kurang luwih nyun pangapura sekun dinuntel ron klopo menawi lepat nyun ngapura. Wassalamualaikum warahmatullahi